Ya, iki awake dhewe ora dhewe. Dikancani sapa? Panjenengane Mas Gareng. Oh iya, Gareng menjane Mas Gareng daleme kene, Nduk. Iya, Mas Gareng susukan. Iki aku perdana ketemu karo beliau. Iya, ya diaturi jumeneng Mak ya. Nah, Mbak Elisa ya wis rawuh. Heeh. Diaturi jumeneng piyai loro. Sewate apa? Diwalik pelok Mas Bazu. Mawar kuning Mak ya. Mergo iki mau saka sobat ngebyar wis transfer aku. Nah, Mas Yusuf disukani mawar kuning nggih. Aku nggih Pak Sendika. Nggih nyepoti penjaluan Mbak Elisa. Oh iya Mak. Enggak dibukani saron Mas. Penyaron saka Bali. Iya. Enggak. Monggo Mbak Elisa kalian Mas Gareng. Ya. Siap. Matur sembah nuwun. Sugeng dalu, Mbak. Anu aku tak matur kalian mbiyapun Mas Gareng wong panjenengane iki sing mbau reksa kene dadi aku kene dayoh, Nduk. Iya, ya kudu kula nuwun karo cara dene sing kagungan dalem. Iya, sugeng dalu Kang Mas Raring. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Yung Cangik Mbak Yulimbo. Nggih. Nak Mas Yusuf Muhammad Yusuf Banser. Kok Banser bener? Lah isih cilik kok, nek gedhe niku Ansor. Oh, nggih. Kastane niku nek Banser itu mencakup di keamanan tingkat daerah. Napa seusia kula wis iso gabung Banser? Saged. Nggih, dipaksakan tapi. Oh. Nah, engko diantemi sing arep kisruh kuwi nek mengsa aku. Ah nggih. Nggih, alhamdulillah ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan ugi rencang-rencang niyaga sedaya. Wah, lagi panggih wis jenengan iki ngarani kula kok demit lho.
Kok demit piro nah? Mbau reksa iki ya Ora kok nyak madak karo demit nuwun sewu lho Mas. nggih. Panjenengan mriku ngibarate sing kagungan kersa. Nggih. Ingkang apa jenenge sing kagungan dalem tuan rumah ibarate. Kula mriki-mriki minangka daya. Heeh. Panjenengan mewakili warga ing susukan mriki ngono lho maksudku ki ngaten menika. Ha nggih minangkani dawuh saking warga Tawang ing mriki panci paribasan kula menika naming timpun wungkuk jaga wimbuh. Wah mboten. Nggih kan bintang tamu nggih Mbak Elisa menika samangke. Nggih. Lakenipun kula pun sowanaken kalian warga Tawang dumateng panjenengan sekalian sak rencang. Menika kinen istilahipun among tamu. Nggih. Ngaten nderekaken anggenipun panjenengan badhe lumadi samangke. Oh ngaten. Wah kok ya among tamu jenengan ya melu ngregeng nggih. Nggih sak saged-sagedipun sak mangke. Nggih. Ngaten. Sugeng dalu Bapak Ibu. Sugeng dalu. Lak mboten ngantuk to? Alhamdulillah. Nggih nika ketinggal guyub mriku niku warga Tawang. Mas Yusuf. Terbukti Mas. Nggih. Ayo Mbak Elisa. Sugeng dalu Mbak Elisa. Lah kula niku menunggu dawuh dulu kok andang ayo Mbak Elisa. Aku didawuh sama Mas Dalang lagi muni no. Lah yo wong bintang tamu kok gerak ngadeg tok kaya patung iki lak ya ora becik. Oh ngana ya. Nggih, monggo. Jenengan pirak mriki. Kula ngajeng. Nggih, Kula majeng. Ngajeng. Jenengan wingking. Gentenan aja bareng. Jadi aku majeng, kowe mingking. Apa? Aku majeng, kamu mingking gitu loh. Nggih, Mingking iki. Majeng kan ke ngajeng itu majeng. Kalau ke wingking yang mingking gitu. Nggih nyuwun sewu Bapak Ibu warga Tawang, mangke kersane langkung wanuh panci Mbak Elisa menika mboten piyayi Jawa. Ning tresnanipun dhateng kabudayan Jawi luar biasa sanget. Heeh. Nggih, ngapunten nggih Mas Yusuf. Nggih. Sehat nggih? Wilujeng. Wilujeng Mbak. Nggih, sehat selalu, sukses selalu Mas Yusuf. Amin. Berbagai macam titik, berbagai daerah jenengan kuasai dan lakukan gelar wayang. Pokoknya gendro. Ngerembaka. Loh, itu penting. Maksudnya kuasa itu pakai gagrak Jogja ning jenengan corone brand ambasadore ngono lho. Nalurekke almarhum Kisena kok ya. Penjane almarhum Kisena ki tekan ngendi-endi keprake ting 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 ting. Ting ting ting. Lah dikumandangke. Pak Sena. Tekan pojok wetan, pojok elor, pojok kidul. Nggih. Elor ora elor. Elor ya. Elor iku lanjutane dadi pitik kelor. Beda ya. Elor. Lan kula derek kula nuwun nggih, derek gulang tepung gela diwano. Tepung terigu. Katur. Gulang tepung. Nggih. Nek tepung itu adalah merupakan serbuk dari beras, pati dan lain-lain. Tepung, Mbak. Nggih, gulang tepung. Katur sederek wonten susukan menika Tawang. Dumawaing. Desanya Tawang, kecamatannya Susukan. Ikut Kabupaten Semarang, Mbak Elisa. Aku rumangsaku ki Boyolali ya ini tuh. Lah ya karena memang Susukan itu salah satu daerah perbatasannya dari Kabupaten Semarang dan Boyolali. Ternyata masuk Kabupaten Semarang. Nggih, hormat kula Pak Ngesti. Mungkin kalau masih lihat dari mirsani dari apa live streaming matur suwun menika dipun sengkuyung warganipun warga Tawang untuk menggelar kabudayaan Jawi nguri-uri mugi dados berkah sedaya pangajeng-ajeng panjenengan saged kasembadan pinaringan sehat pinaringan panjang yuswa rejeki ingkang lumintu sing do meteng dang meteng Apa? sing dorong meteng dang meteng. Meteng iki apa, Mbak? Meteng iki lho bahasane meteng. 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 Ya. Huruf Jawa ki ngati-ati to Mbak jenengan ki niki Garbini. warga Tawang ki piyayi-piyayi akeh sing pono ing tata basa kabudayan Jawa. Oh iya. Antarane E karo E ki beda. Benteng. Nah contone enek to metenteng karo metenteng. Nggih. Beda. Bedanya apa? Meng teng teng samang meng teng teng. Metenteng ki awake kenceng, nek metenteng ki capeng ngene iki. Oh gitu. Nek mekengkeng karo mekengkeng. Ya beda. Iki beda, Mas. Benten. Nggih. Monggo yang sange. Kengkeng
menggengeng apa? Metenteng ki tegese kuat semangatnya. Loh, Oke. bergairah ki metenteng. Mas Yusuf medenteng kan? Malam ini medenteng apa enggak? Kuat. Kuat gairahnya itu medenteng. Aku wis nguntal pil loro. Kaya medenteng kan malam ini? Ayo metenteng terus ya mekengkeng barang mau Pan Joget. Mekengkeng. Mekengkeng ki mekangkang ngene iki lho. iya. Basa Jawa iki ngono kuwi nuju. Mugi-mugi sedaya medenteng, nggih. Wah, ayo, Nek. Medenteng itu kuat gairahnya, maksudnya gairahnya. semangat nontonnya, boleh nyambut tirakatnya. Betul. Lah basa Jawa ki unike neh, Mbak. Kadang ketambahan sak huruf iso beda makna. Beda arti. Beda Nggih. arti. Kok gitu? Iya, contohnya watu karo watuk. Oh. Tulisannya padha WATU karo WATU ning tambahi kamosane beda watu karo watuk. Watu itu Watu itu batu. Ya. Watuk itu penyakit batuk. Oh ya, coach. Wuruk. Beda. Belum tahu Apa saya. sik tak urus. Kok Wuru nggih. karo wuruk. Apa? Beda. Wis pokoke beda Mas, kok gelek nang kamus basa Jawa. Ya, Lho enek-enek jangan sing gitu. umum ya Aku kuwi. mau tahu. Garu karo garuk. nggih. Beda. Lah turu. Wah. Sik. Turu niku kalih turon. Turon. Turon, Pak. Wis apa kae ngene wae. Jare ketambahan sak huruf, lah kuwi diganti sak huruf kok ya. Kau ganti dua. Kau hurufnya ganti dua. Loh itu kehebatan Nggak nenek boleh. moyang. Lho sik. Ya memang nek Nggak boleh gitu. Lah ngopo? Gantinya satu aja. Nek watu karo watu. Watu. Wuru wuruk. Wuruk. Garu garuk. Garuk. Turu Kok turun? turon karena nenek moyang kota itu luar biasa. Ukanya di mana? Loh, ini luar biasa nenek moyang kita. Sesuatu itu kalau arahnya ke arah yang negatif, Apa? itu diarahkan ke yang positif. Kok negatif kok ngene iki? Ya gue mau, ngono lho Mbak. Lho enek lho lagu Mbah-mbah biyen iku lho Mas Ansor gitu. Iku Mas nyontoke Yusuf. babakan nggih Mas Yusuf Ansor. Lagu zaman biyen sing ngajari bahwasanya kita itu harus selalu berpikir positif. Keras. Apa itu? Sesuatu yang arahnya negatif diarahkan ke yang positif. Contone Esok-esok tuku lengo nyangking botol konco. nggih. Konco moro ngajak dolan menyang kali pelem. Pelem entah kecute ngungkuli jeruk tumo katok grumet-grumet turut rambut jempol sikil ngidak lilih keneng patil ilat iku gudulanan ora apik teman sing apik. Oh nggih nggih. Iki menjurus banget loh sana. Lho Apa jurus apa itu tadi? lagi klarifikasi karo Mas Iya. Muhammad Yusuf Hansor Yusuf Hansor. Kuwi nek- Jurus apa itu? Kuwi nek wong sing sembranan Nggih. diplesetke, Mas. Dipleset piye, Mas? Hah? Dibenerke to malah. Enggak, diplesetke. Sing bener kuwi mau. Lah ya ini loh nih kita perlu mengupas hal-hal semacam ini. Iya. Bahwasanya sejarah bahasa dari Indonesia khususnya Jawa itu luar biasa. Nenek moyang kita udah menggalihke. Oh, kuwi engko arahe nyanggon sing ora apik. Lah kuwi diarahke nyanggon sing becik. Iya. Nah. Aku belum kenal sama lagunya. Besok diajarin ya, Mas. Siap, besok tak WA pokoknya. Lagunya apa? Aku soalnya radong nek lagu cah cilik-cilik ngertine sing ditutuk nganggo pipo ledeng ayo deng gol jaran ayo ran sepur ayo berwodadi ayo di no kemis ayo mesem ayo semar mendem ayo dem mok dasmu kuriken. Aku wis tak papan aku. Taunya itu aku. Yang Indomie. Gentem niku liyane lho. Nek nggonku kono ora ngono. Pripun. Alah ora usah nerangke. Ya padha wae. Itu ada artinya nggak boleh pegang kepala orang tua. Iya, betul. Kalau anak kecil itu nggak boleh Pegang. bukan maksudnya pegang kepala tuh bukan artinya pegang kepala tapi nggak boleh melampaui melampaui atau ngungkul-ungkuli harus hormat sopan santun. Nah, ya kan? nggih, betul. Apa lu lagu Jawa itu? Kayak tadi kan derek tepang, yang belum tepang. Nami Tepang. kula Elisa Orcarus Alasu. Tepang ki ra nggon bagian ayam gitu, Mas. Kayak tepong, Mas. Oh, tepong. Tepong kancane gending itu. Tepang ki produksi kene, Mbak. Sing anyaman saka pring ki lho. Anyaman dari pring.
kepang Mas. Oke. Gulung sampai derek tepang. Tepang. Nggih, kula Elisa harus alaso. Elisa harus alaso. Ya. J menika menawi wonten ketal-ketul atur nyuwun agunging samundera pangaksomi ingkang kathah. Ora ketal-ketul, sing bener ketal-ketul, Mbak. Nggih, ketal-ketul. Kesalahan hatu. Iya, ini Mbak. Tulisannya padha ya Pak yo. Niki nyon sewu Pak Ibu, enten sing pun apal asmane Mbak Elisa. Elisa ora urus Orkarus. Urcarus. Oh, karo krungu ora urus. Orcarus alaso Ya. dari mana Mbak Elisa? Ini pasti kan warga Tawang itu sudah paham dari tata bahasa panjenengan. Pasti bukan orang Jawa, bukan kelahiran dari Jawa. Nggih, kula sakmenika bidalem wonten Ngayogyakarta Hadiningrat. Rumahnya sekarang di Wonten Ngayogyakarta Yogyakarta. Hadiningrat. Nggih, bapake seko Toli-Toli, mboke seko Lambelu. bapake, Seko Toli-Toli, Mas. ibuke. Lambelu, Mas. Duh, bapake nyamari, mbokne kok lambeku. Itu daerah mana? Itu daerah mana? Sulawesi Tengah. Oh, dari Sulawesi Bapak Ibu. Pramila monggo menika utaminipun warga Tawang ugi masyarakat Jawa. Jangan sampai kita tuh kalah kecintaan kita dengan budaya Jawa dengan orang-orang yang dari luar Jawa. Mbak Elisa we gegulang budaya Jawa kados ngaten. Gulang tepung. Tepung meneh. Kayak gulang apa? Kayak gulang budaya. Nggih, gegulang seni budaya ngaten. Nggih, menika sekalian panglipur ya. Caos panglipur ya, Mas Isop. Pamundutanmu akeh banget iki, Mbak. Nggih, monggo dibaca. Diaturake pamundutane Pak Sobat Ngebyar. Heeh. Mawar kuning iya. Terus iki ana Nawala, salam budaya, lestari budayaku. Nyuwun lagonipun Gubung Asmara katur dumateng warga Nglampeng saking penjapun Pak Kadus Mbaturna Wonogiri. Oh iya, Mak. Terus iki saka penjane Pak Jufri Suparno ARC USA Amerika Serikat. Aduh tenan. Saka Luar negeri, USA ngono, Mbak. USA. Iya, jadi wale. Ya, United States of America. Iya, nuwun sewu Mas, insyaallah mangke tanggal 20 kula wangsul lan menawi kepareng mangke yen limbukan nyuwun dipun singgol Kang Mas kula Mas Subronto kami tuwa dusun Sagi Tarokan Kediri matur sembah nuwun. Oh iya, Pak Jufri ora ngersake lelagon. Mbuh iki Nduk, mbok menawa mengko menyusul sak transfere ngono Mas. Iya. Arahe mesti yang rono lho. Nggih. Yo mangene lho Mas Gareng. Nggih, pripun? Wong arep dana driyah menapa kemawon menika kedah ikhlas lahir lan batin. Terus Nek peparing ya kudu sing ikhlas. nggih, Ora wae ikhlas sing penting peparing. kita buwe sing keri lho. Padha Nek wae. peparing kudu ikhlas. Kudu ikhlas. Terus Ora wae kelas sing penting sing penting peparing. Nah, iya apik iki matuk iki. Nggih. Ah, nggih. Nawala meneh. Sugeng dalu Mas Das, sugeng dalu. Mugi tansah pinaringan gangsar. Nyuwun tembangipun Podang Kuning saking Pak Jack Haryanto UGM. Oh ya, senior kita. Pak Jack Haryanto. Ugi salam kagem penjapun Mbak Elisa karo salas. Oh nggih. Nggih, Pak Jack. Salam saking Pak Jack. Iya. Ki ana nawala lho. Diwaca. Wah, amplopan iki. Amplopan. Lempitane dibuka dulu. Nggih. Kagem Mas Dalang nyuwun lagonipun Lumbung Desa kalian ninggal katresnan. Oh iya, kula tujuaken dumateng sedaya perangkat Desa Tawang. Umumipun dumateng marga masyarakat Desa Tawang. Mugi tansah pinaringan kesehatan ugi rejeki ingkang kathah barokah. Nyuwun Mbak Elisa ingkang ngaturaken tembang menika matur nuwun. Saking kula Mbah Murah Priok Jakarta. Wah, adoh. Tenanan po Mbak Elisa sik ngaturake ngono. Oh, ada nama lain. Oh iya bener. Bener. Katro gawe-gawe lah Mas Yusuf ya. Mbak menawa panjenengan ngeiklaske iki duwite tak? Ora apa-apa, ikhlas aku le, wes toh. Nah untuk anak muda, apalagi yang generasi lebih di bawah saya, Maksudnya? mau nguri-uri kabudayaan, wes PN itu dipakai besok nggo tuku apa ngono kuwi, tuding apa gitu ya. Nek njaluk duit ora nguri-uri kabudayaan. Apa? Nguri dompet kuwi. Iya.
Saking apalagi Pak, ada lagi. saking Pak Sarjito Klegom Boyolali nyuwun lagunipun Ngimpi. Oh iya. Nyun sewu kula klarifikasi bukan Klego. Lah Klego. Oh Klego. Ketularan Mbak Elisa jenengan ki. Ada beda pepet sama taling itu beda. Ah iya. Popet. Ya. Pepet. Popet karo taling. Sama ada dari Mas Harjuno Ireng. Tadi ada DM saya minta sambung Wanci Dalu. Saking sinten? Arjuno Ireng. Ireng. Mboh. Tulisannya Harjuna IRENK. Arjuno Ireng. Oh Ireng ngono Macane ireng, Mbak. Iya. Tuh minta itu ya sambung Wanci Dalu. Monggo yang mana dulu? Diatur. Mana dulu monggo. Iki ngaturke tembang wajib sik. Nggih. Gandeng menika acaranipun adat merti desa utawa bersih desa. Ngaten. Diaturke tembange lancaran bersih desa kudu muni. Oh iya. Dipun aturaken. Iya. Monggo Mas Joko. Waluzo. Mas Joko Waluyo. Iya. Penggerong saiki yo nganggo live TikTok barang yo. Nggih. Wah, modernisasi. Anu Mbak, kowe nyemoni aku. Oh. Bayare kurang ngono mula golek gift nang TikTok. Olah ngono. Mbok yo omong langsung wae. Aso meneh kok penggirong to, Mbak. Pripun? Bu Narmi Benar nih. live TikTok niki. Nggih. Bu Narmi niku sing adang sego panitia dalu. Oh. Halo guys, iki aku lagi adang sego. Di live streaming kuwi dikancani karo penjenengane Bu Sutarmi karo Bu Siti. Oh, kok ngerti kan Ngerti kuwi sing masak sayur. Oh. Nah, kuwi. Terus sing live TikTok meneh mau tak pantau kuwi antarane Pak Suwardi, Pak Jumari karo Pak Baruni. Kok kenal to Mas terus sapa-sapa? Kenal ya warga Tawang ki wis. Kiai kene kok. Semanak lur sedulur karo aku kok. Nak seman nak lur dulu. Luar biasa. Diaturke Mas. Godhok Monggo wedang, Mas. Monggo. Monggo Mas Adi Walujo. Ya. Monggo Mas Waluyo. Apaan Iku. dadi kewajiban baku. Mas Adi Waluyo tolong lambaikan tangan. Ibunya tuh pada nyari. Yang nyanyi tuh yang mana gitu. Tolong dilambaikan tangannya ke belakang. Nah, Ibu, niki Berdiri nyanyi lah, wonten. berdiri. Wes nanti sing kae lho, sing kae dudu ya Bu, sing kae Bu. Nah, niki pun tarusaken dhateng Bapak Ibu sedaya. Menika swantenipun Mas Waluyo, sae napa sae? Kae. Sae napa sae? Nah, nggih, monggo pun angkat. Sik, marai ndredeg sampean kuwi. Maksudnya iki lek angkatke suara Mas. Lanjut bawa. Sae napa sae iki nek wong arep mamitke kae kok. Lah niku lek budaya mriku nek mriki benten kok nggih. Oh, ngaten. Greges, ora usah greges Mas. Sing tenang. Ayo. Wong sing diangkatke iki suarane bawane dilanjut ngoten lho. Ayo. Pun Oh, nggih, Pak. Monggo Mas. ayo bersih desa. Anu. Oke, matur nuwun Mas Adi. Burung rai. Dereng rampung. Mure ato suker sakit Mas. Glia anglia mandang karyo.
masih bisa muriaku suka sakit pria Atur nuwun pun diaturke ya kanca-kanca. Nggih, nggih jumbo kalih adicara dalu punika. Nggih, laras. Nggih adicaranipun bersih desa. Bersih desa. Sing diresiki aja amung laire, Nggih. ning yo batine. Nggih, laras. Lah supaya luwih mantep melih nyun sewu, makna dari bersih desa miturut kamus pergaringan menika Yung Cangik. Nggih. Dari suku kata bersih desa. 4 suku kata. Nggih. Ber menika bersatu padu warga Tawang yang terdiri dari 5 RW, Nggih. 11 RT, Nggih. kurang lebih 1.500 KK. Semuanya Welok. senantiasa guyub, rukun, bersatu. Nggih. Di Tawang. Nggih. Sih. Si. Niki ber. Nggih. Sih menika sih wilasaning Gusti mugi handayani laladan Tawang sak kiwa tengene dados laladan ingkang tansah gemah ripah loh jinawi tata titi tentrem kerta lan raharja amin Allahumma Amin. Iya. bersih D D. nggih depan mari kita songsong jangan pernah tengok ke belakang. Nggih. Ada pepatah mengatakan kemarin hanyalah kenangan, hari ini merupakan tumpuan dan esok adalah jawaban. Mari rapatkan barisan, kuatkan kegotong royongan, jadikan Tawang maju dalam ekonomi, maju dalam pertanian, maju dalam pembangunan dan maju dalam segala bidang. Nggih. Tepuk tangan kagem warga Tawang. Iya, Mas. Bersih D ketun Sa. piyambak sa menika sayuk rukun tansah jinaga kagem nglestarekke budaya. Kawujud dalu punika Tawang luar biasa tansah nglestantunaken sataun sekali bersih desa ngrawuhaken dalang kondang saking Jogja Ki Yusuf Ansor dalang ingkang kondang murah tur meriah. Amin. Nggih, asal pinter lengenyang. Lah nggih. Nggih. Nggih ngoten ta. Nggih sekedhik menika naming urun-urun ngaten Yung Cangik. Urun-urun pripun? Nggih urun-urun donga lan pamuji kagem warga Tawang sedaya. Mbak Elisa pun ndongake kula malah hurung lho nggih. Lek seniman iku lak lose donga nganggo parian to, Mbak? Iya, coba dongakno nganggo parian Mas Kereng. Tawang ya, Tawang. Ana giwang permatane rubi. Cakep. Warga Tawang mugi murah rejeki. Amin. Ana gelang cemantel bayem. Cakep. Warga Tawang pinaringan ayem tentrem. Amin. Ana sodot dibabat nggo arit. Cakep. Pak Jat nika nyuwun dhuwit. Kok jujukane. Piyaine nyah-nyoh kok.
Tenang wae. Lomo Nepal kok ya. Pol Jul rawel. Kalajengaken suka parisuka yang Nggih. saking nggih. Mengkari Monosuka. Iya. Nggih saking penggemar wayang kulit. Iya. Nyuwun lagune ayang-ayang. Oh iya, Pak. Mau Pak Jakaryanto rak ya transfer 250.000. Iya, alhamdulillah. Neng rekeninge nengku. Oh iya. Oh, saiki udah punya rekening sendiri. Iya. Weh. Rekening listrik. Ya lumayan le, gue sesasi. Iya. Nggih. Diaturke sing mau, Mbak. Apa? Menika Ayang-ayang yo nanti nih saking ayang-ayang. Mbah Murah Priok Jakarta. Nggih. Yang apa itu? Ninggal katresnan ki. Ninggal Ninggal Sing katresnan. disuwun panjenengan. Oke. Ya nganti Waranggana, Mak. Iya. Siapa? Sing Monggo. cerak dalang iki. Cerak eblek kuwi. Udah pada kenal belum ini? Nah, iki kanca-kanca urung tepang. Lah iki ditepangke no Mas Gareng. Wah, nggih kersane tepangan ki ambak. Benten Di kados adat sepati saben. jumeneng. Ya. Jeruk karet anu. Oke, Pak. Wes Mas, wes. Wis rampung to, Mas. Mempengen kok ya. Biyen nek tong teng teng tong teng. Sugeng dalu. Yang dalu, Mbak. Nggih. Nggih apa? Nggih sugeng dalu. Wah, nggih. Nggih sugeng dalu selamat malam. Nggih. Anu ngapunten, Mbak. Anu niku napa? Anu ki mung kata imbuhan, maksudnya Anu ki bahasa universal. Ah. Ngono lho. Lah anu kok. Dadi kowe aja takok anu kuwi kok ndak nganu. Ngono lho, kowe nganti nganu lho kan iso nganu. Anune pripun? napa njenengan iki nuwun sewu panjenengan keturunan Amerika. Nggih mboten. Lah kok nuwun sewu sanggule kok pirang. Lah niki rambutnya nggih pirang kok, pirang-pirang. Oh, blonde. Oh iya. Kok blonde ta? Oh, blonde iki bahasa Inggrisnya pirang, Mbak. Pirang. Jenengan aja salah panompo. Blonde iki biasane sok aku krungu ngono kae lho. Ya bahasa Inggrisnya pirang. Oh, ngono bahasa Inggrisnya blonde. Heeh. Kuwi basa Yogya, basa Yogya. Oh, basa Nek Yogya. basa Tawang kene beda nek. Apa? LKMD. Apa kuwi? Londo kok mung ndase. Oh iya iya. Kuwi nek Tawang. Iya. Terus nek liyane Tawang apa? Ah wis kuwi wae ah. Nggih. Nggih. Pitepangan, Mbak. Kanca-kanca mbok menawa warga karo penonton YouTube belum ada yang Dereng. Wah, niki Dereng nek tepang sedanten. teng YouTube Jawa Tengah niku Eh. pun kathah sing ngertos niki. Lah wingi lho aku kan Iya. bartenar to. Heeh. Heeh. Iya. Nyolong pitik wingi kae to. Lah iya kuwi. Ya iya, ngerti to. Monggo pitepangan riyen. Iya. Nggih, nderek tetepangan nami kula Vita Maharani. Mbak sinten? Saking Kabupaten Semarang. Vita Maharani. Oh, Mbak Wita. Vita Nggih. Maharani. Heeh. Sudah, Mbak. Vita Maharani. Vita. Lah iki ketok. Iki piye to? Ora ini soal Karo ini dagangan ini. benar. Mbak Wita, Mbak Wita. Vi. Ora iso aku ora iso nek muni Vita ora iso Wita. Vi. Ya ono sing ngregol-ngregolin. Nek V iki rak meng dua arah ngene. Ah. Dua arah. Aku senenge sing tiga arah. Nggih. W I T Oh, A. Wi. Kuwi Wita. waktu kuwi. Ora apa-apa. Dadi rak nek umpama Wita ngono ki rak wektu to. Nggih. Sawektu-waktu aku iso menawa dolan nene jenengan. Ah. Nggih, ngono to. Matuk. Cocok mungkin dolane Vita. Alamat Mbak Vita. Alamate Kabupaten Semarang. Tepatnya Tepatipun Solo 3 ngalir sithik mengke enten growongan nika to. Nggih. Ya, enten growongan munggah terus mengko ana sapi nyusoni anake kae lah terus ngoanan terus komedhot menjujur. Nggih. Lah ana kalen gedhe, Nggih. maju meneh ana wit ringin gedhe lah omahe kula cedhak wit Oh, ringin. Kalih nggen sepiteng nika sebelah putih. Kok sepiteng ta? Ditakoke. Jenengan ki lho takone aneh-aneh kok. Cerak ringin, Mbak. Nggih. Panjenengan sing tunggu ringin niku. Kula tunggu ringin. Oh, nggih, mbok menawa aku iso rono sesuk. Arep ngopo? Nah, Arep nggih kula sak-sake. ampirke.
anu meneh. Nggih. Nggih, tetembangan karo penyanyi Mbak Elisa. Nggih. Iku kang pun aturaken Ninggal lagune katresnan. Ninggal Katresnan. Tinggal katresnan. Monggo Mbak Yu Elisa. Nggih, nika collaboration non Jawa nggih. Nah, Nggih. Amerika kali Ameriki. Nah, Amerika Latin lo gedrik yo. siji gedrek siji gedruk. Monggo. Nggih. Monggo kanca-kanca. Hei. Mbak Rita. Nangis sajroning atiku. Nangis siramu. Seliramu ora krasa. Oh, Mbak Elisa. Sing pandara sing mantri. Nangis saja Dua
titip salam buat komunitas wayang se-Indonesia. Makasih Mbah Lurah, sembah nuwun. Sing ngersake lagune ya panjenengane. Sembah nuwun, berkah barokah ora lokak tambah kebak seduluran sak lawase. Amin. Mbak Alisa bola ning Jakarta kok, Pak? Wah, Neng ngendi? nang pinggiring Bungawan. PT Pupo. Iya, PT Pupuk Indonesia ya Mas. Makasih ya Mas. Jos. Iya. Pagi piye le salaman. Oke, Bos. Makasih. Assalamualaikum. Ayan. Masuk kantong. Aku kok akhirnya itu. Beda. Ngono lho. Aku ki nek ono sing aku langsung mencolot mataku. Apa? Anu itu. Kayak ono ngene-ngene langsung aku ngene, langsung cepet aku tanggap saat Cepet itu. kok cepet toh. Cepat. Iya. Ya, matur sembah nuwun. Matur nuwun, Mbak. Nggih, sampun Vita. nggih. Nggih. Mbak Vita Maharani. Nggih, sampun. Iya. Ngaturaken pamitan. Bar pelok Slendro, Nduk? Iya. Slendro. Iya, Mas Gareng. Nggih, ngaten injih kersane Waratin. Iya, dikasih penaturi. Sinten? Asmara. Ya. Asmara. Sindennya siapa? Kiwanipun Mbak Vita. Oh iya, disepati. Mana di mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di kampung baru. Mana di mana jantung hati saya? Jantung hati saya ada di baru. Caca Marica, hei, Caca Marica, hei, Caca Marica ada di kampung baru. Caca Marica, hei, Caca Marica, hei, Caca Marica ada di kampung. Niki nggih sae lho jenengan atur nggih. Pripun? Mbok menawi piyayi mriki tasih kemutan rikala semanten mriki nggih nggen kuntul. Kontol pene? Kuntul niku Apa itu? Manuk putih niku ta? Boten. Lah, Kuntul apa niku itu? Angguk jing tang jing tang terus lagu Wah, iki Bro. sing tok niku. Mana Oh, di itu mana kontol. anak kambing saya. Anak kambing saya. Niku pokoke gayeng niku zaman biyen niku. Prayogi. Ah, nggih. Mbak sugeng dalu Mbak Yu. Nggih. Sugeng dalu, Mbak. Dalu, Mbak Limbo, Mbak Cangi. Nggih. Paring asma sinten, Mbak? Nggih, nderek tepang dalem Ria Pamungkas. Mbak Ria Pamungkas. Nggih. Kenal nggak Mas Yusuf? Tepang Nah, menika. ini. Riyen asring nderekke almarhum Pak Seno. Lah iya. Penyanyi Mbak Kelingan Ria Penangsang nggih. ketoprak. Kok temangsang? Mbak Ria Pamungkas. Ria Pamungkas. Iya. Ria Pamungkas kok Arya Penangsang gitu. Temangsang. Dah aku. Dalemipun Mbak, dalemipun biar pada ngerti. Saking Saking Talang dene. Bayat Klaten. Bayat Klaten. Nah, Tawang juga. Talang. Oh, Dalang. Kupingku. Dalang Bayat Klaten. Ini Tawang. Ya. Nek mriko Nek niku mriko Talang. Berarti jenengan sok nggih tadawudan, Mbak jenengan. Pripun? Sok keliwatan banyu jenengan. Iya. Dalang kuwi teles ya Mas Yusuf. Lah nggih. Talang. Berarti usum mudan ngeten iki teles terus. Nggih, karena teles terus. Iya. Talang iki jeneng desa kok terus. Wau nggih teles wau, siang wau. Mosok ta ora udan. Udanan maksudnya udan lho Mas ning omah gremis. Enggak, Teles nembang. ngono lho. Ah, pikiran yang liyane terus nggo napa jajal. Latare ngono. Latare Oh, teles. pengono. Iya, latare. Nggih menika Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Ya, Mbak Ria Pamungkas kanggo Mbak. Jangkep napa lajeng ngangge bawa napa mboten menika? Monggo. Ngagem jaipong mawon. Bawane ben sing jaipong. Oh, oleh bawane jaipong. Bawane kendang jaipong. Ya wis main pokoke jaipong terus arep neter sing jaipong aku. Iya. Main rada kuru ngono Mas. Awak lemune rasa-rasa. Oh, Wis ah. nanti nek kopen kok niku. Nggih, Mas. Kanca-kanca.
Dikit-dikit ya kudu dawu niki lagu sing anu penuh kenangan untuk para piyai sepuh mriki lho ya Kenangane pripun? kenangan dadi piyai sepuh biyen iki yang jangan kan rungkusum hotel Nggih. diturut gubuk Oh, ten gubuk. wis angka 57 Kok iso 50? lemean suket bantalan watu kok terus le meloho cepet lho tegese nek udan niku lho ngeyupe lak nggih lemeke niki gur suket kalih watu nek jaman Terus dadine losmen kelosone damen iki jaman biyen iki hotel kruset apal banget jenengan ki apa kulina ngono kuwi mbiyen? ya ketok ya kenanganku ya karo kowe ngono Ya urung to. moga Maria Catatan sajroning
Matur nuwun Mbak Ria. Nggih, Mbak Ria Pamungkas. Mbak. Kalau sampun ngaturaken gubung asmara yang sange. Nggih. Nggih Mbak Ria. Ricis Mbak Ria. Ria Pamungkas kok Ria Ricis ora sampean iki. Mbok menawi Pak Lurah diaturi tindak panggung. Ngeten. Nggih. Monggo naik kula kan anu kok mboten sekeca. Ya panjenengane Kang Murba monggo. Ya men paring pangandikan kok ya. Wonten pundi wau Pak Jatmiko, Pak Kades. Nggih. Wah, aku kepengin midhanget sabda pangandikane kok. Ngaten nggih. Iya. Monggo. Monggo Pak. Pundi wau? Bisa pati. Dumateng Bapak Lurah, Bapak Muhammad Jatmiko pareng nyawiji kalian rencang-rencang wonten ing pepanggungan wekdal mirunggan atur. Ora kersa Mas Gareng. Mboten kersa. Penjarane iki terjun ning lapangan kok. Nggih. Iya. Kok terjun ning lapangan iki teges. Maksudnya iki apa ya? Namur kawula cara dene ibarate iki. Ora kok terjun payung ngono lho. Maksudnya karang penjarane iki piyai sing merakyat. Iya. Dadi manunggal dadi siji para warga masyarakat. Iya. Ya. Nembang meneh Mak. Ya, anu Mbak, saking Mas sinten mau? Harjuna Sasrabau meneh. Harjuna Ireng. Oh nggih. Harjuna Ireng. Tadi minta sambung wanci dalu Mas. Iya. Ya, terima kasih ya. Sambung wanci dalu Mbak Elisa nggih. Langsung napa pakai bawa? Kersanipun ingkang ngersakaken menika rena ing tias. Iya. Basamu ngono. Rena ing tias. Siap. Dipun bawani, Mbak. Iya, karyane Ki Haji Sukron Suwanta. Iya. Iya. Bawanya yang lama aja ya. Yang lo suling aja. Terserah. Yang baru belum tahu. Tahu tapi lupa. Nggih. Ya, Mbak. Nggih. Senadyan to ora pati nduga mono nggih Mas Gareng. Nggih. Penjane Mbak Elisa nek ngendikan biasa guneman biasa ora iso gek Jawa. Nggih, paseh mboten saged. Nah, ini begitu nembang wah paseh. Kehebatan mic-nya Mas Yusuf. Kehebatan sound system. Kok mic nek ora nggo nyuwara ya. Ya mic itu hanya perangkat pendukung. Lah yo, tapi nek nganu geber-geber ya ele. Sing utama iki adah kondone lho, adah kondo. Adah Apa, Mas? kacang. Adah kondo. Adah kondo. Ada kondo. Mulut. Niki lho. Oh, ae. Nggih, lisanipun. Prasetyanku dan kinggang lani mas kang gregetake pas pangandikan niku masih membawa kultur tata nada bahasa dari Sulawesi. Tapi ketika ngaturke bawa niku juga wis jan pas plek karo tata basa teng
Jawa mriki. Ayo nggih. Hebat ngene iki. Piye carane diplek-plekke? Plek-pleke. Plek-plek kaya apa? Ya. Yang liya-liyane plek. Wah. Yakti pengen ning kakungmu tan lila mesti salam buat Mbak Yosi Dian Pratiwi. Oh, nggih. Tuh dekat sini 10 kilo aja. Karang Sinden idola saya. Ngatar. Idola jenengan kok. Nggih menika yang biasa nderekaken Pak Sigit Arianto. Leres nggih. Mbok menawa begiki libur apa? Enggak tahu ini libur apa enggak tadi suruh mampir ya. Iya. Kandeke panggrahita. Engko diaturi Mbak Seh. Kaget aku. Kok liyane Mbak Yosi Wonten mriki napa? Heeh. Mana Mbak Yosi ya? Oke, aku tak goleki Ada di sini toh? Tak goleki nggo. Iya. Nggih. Seniorku sih. Angin ganku mus. Ki dilenggahi karo Kang Masku ya seniorku ya guruku, Mak. Cinta. Gane Mas Ki Anggara Dwi Sadana kuwi. Ki Anggara. Nggih, Dwi sugeng Sadana lenggah sembah nuwun memberikan restu. Ngati-ati, engko gapite aja ceklekke tunggone sing duwe. Mas Anggara niku putra dwija kula. Oh, Mas iya. Joko Sunarno. Nggih. Nggih. Yen rino banget ngelang karo ganti sambung kumong wanci ratri karya usata Katur Mbak Elisa monggo Mbak. sing gedhe pangapuramu kemas bepujanku sejak hatiku sambung gumong wancidalu ngrupita sering
tenan sida dadi jantelu tak kandi dikapa kemati. Sekali aja Mas, nanti dimasukin dangdut apa gitu atau gimana? Oh ya, si kucing ya. Mendah boyo ita sita urip lan ngandika mesti bakal mulya jor lair putri Sulistya kang bisa nyuwara ndika kang wis rana. Baru pergi terus montang mati tanpa turuan ikutan sakrisian amarga lupa selagi nanti ada rezeki mencegurnya. Aduh mangkene rumah sekutan ngarone kawemu tansah ngece sing takon sebut Seranuwun sampun katuraken. Salam-salam juga ini terima kasih buat Devi Desanta Ya. event Iya. organizer. Terima Ini kasih. juga salam buat Ansor Laras sak rombongan. Wih. Apa ini? Oh, langsung di cash. Oh, langsung di cash ya Banun. Makasih. Oh lah yo iki Harjuno Ireng ini. Oke, Mas. Kasih lo. Mau cari Arab transfer. Aku belum buka DM. Arjuno Ya. Ireng kok putih men lereng Berani gerkaos. putih ya. Iya. Oke. Lere putih lho, Mbak. Iya. Ceh, Terus cowok. putih wonten dawuh napa yang sange? Mbak Yosi Mas Gareng. Mbak Yosi. Aturi anu Mbak. Anu Di mana meneh. ya? Tak carinya Mbak Yosi. Anu nah, ini bahasa universal kok niku nggih. Di- Mbak Di belakang Yosi. ya. Nggih. Mbak Yosi, Pinaraya moga-moga wonten bisa di- mau naik ke monggo. panggung ya, bergabung sama Ansor Laras Mbak Yosi. Monggo Mbak berkahi kanca-kanca. Iya. Sindan senior Mbak. Iya. Monggo Mbak. Pinaripun wonten pundi? Mbak Yosi, monggo kemarin Wonten pundi? minggah nyawiji kalian rencang-rencang Ansor Laras. Nggih. Niki pun disiarke niki soalnya. Maksudnya pengumuman Koyo Pengumuman apa live streaming. nyuwun ngersane Mbak Yosi ben. Nggih. Tadi Sumbangan. ada permintaan Mas Yusuf Terus Pujaning sih dari Kebumen. Ya. Pujaning dia minta sih? Pujaning sih. Wah. Iya. Nanti kalau kerso duet sama Mbak Yosi nanti. Oh, nggih. Iki Mbak Yosi iki. Mau ya ono ayang-ayang kan mau. Ayang-ayang juga ada. Nggih. Pujaning sih iki ngangge keyboard. Cih, derek mawon. Heeh. Iya. Pundi Mbak Yosi? Diaturi. Heeh. Mbak Yosi, monggo. Heeh. Oh, dupa. Ya sambil lalu Kondur. aja Mas, sambil Ibu lalu. menawi Mbok menawi supe mateni kompor. Lambemu, Bro. agak tuku ronde. Ya, Nggih. stop buri kono. Nggih, Ya. mangke menawi. Nembang, Mbak. Nggih. Cih, menika siang maju. Nggih. Siapa sindennya? Kiwane Mbak Ria Jenaka. Oh. Ria Pamungkas kok Ria Iya, Jenaka. Jenaka. Iya, monggo Pak. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit
dunia janjine bebarengan hati bertelaga apa terus kekiwang berliane malam sedikit malam sedikit lamun kecil kawan sampai gorene berliane malam sedikit malam sedikit lamun kecil kawan sampai gorene. Selamat malam, Selamat malam, Mbak Elisa. Iya, tuh nah iki piyayine kayaknya halus Mas Gareng. Halus. Halus, tapi bukan makhluk halus loh, Mas. Yo ora sing makhluk halus pita mau nunggoni ringin jare. Nggih, dawuh, Mas. Nggih. Pitepangan Nggih. Mas, sapa? Kok Mas? Aku nemetke Ayu-ayu ngene kok Mas Mas lho. rene udah kali-kalian aku ngertine lanang. nemetke Mas Gareng iki dadi ketonton. Mas. Nggih, monggo. Pitepangan, Mbak Ayu. Nggih, nderek tepak. Nggih. Kula Tika. Mbak Tika. Nggih. Sida? Lagi Mbak Tika. Nggih. Nggih. Tika. Oh, iya. Tika. Ngendikanipun Kang Garwa dalu niki ngasta nggih. Ngastono apa? Nggih, garwane Mas Sulis ta? Wah, rada langsing saiki. Lho. Lambe. Sik. Jenengan salah orang pasti. Diklarifikasi saya Mbak Tika. Sik. Pengedramku jenenge Mas Sulis iki garwane Mbak Tika. Oh, ning senes garwa kula niku Oh, senes. jenengan ki lak ya mengke ten ngomah malah enten wajan-wajan miber niku mengke. Oh, canggih kok wajan iso ibar iki ra teknologi. Nggih. Lembang Wonten Nggih. sareng-sareng Mas Gareng. Oke, sedika dawuh napa menika? Kang Slendro wong bar pelok. Iya. Saka Pak Laras Slendro. Pak Jek Haryanto mau ngendikane podang kuning, Mbak. Iya, diaturke, Mbak. nggih. Podang kuning. Kanggo bawa. Iya. Iki wektune longgar Mas Gareng. Oh, ngaten mirugan nggih. Nggih. Bawane diaturke gak apa-apa. Nggih. Enggak, Mbak. Natian wujud temong peksi Cinem malu. Mas kok sajake katingket jenengan iki kaya Pripun? kaya ora betah ngoten lho. Ah, nggih mboten betah wong hawane panas kok ngeten kok lho. Ayo cerak Mbak Tika ya kudune rada adem ngono. Pripun? Malah panas nek kula iki. Lah pripun? Mas? Hah? Lah napa? Pripun ngurup kok ngono lho. Anu. Urup kepiye? Metenteng niku wau. Ya kelingan lho metenteng iki. Iya. Oper ya Mas Gareng ya? Oper. Heeh Mas, diwangi Mas. Apa wis? Mboten sah diwarai kula iki hafal. Mbok menawa lali lho jenengan iki. Mangga Mas. Wis, Matur nuwun, matur nuwun. Urung sida. Oh dereng. Urung sida pas aku kok lancang lho. Wasuing nggon kula lana. Gareng iki ya suarane khas kak ya. Iya. Mboten umpama pas mboten masak gareng nggih rawane ngoten iki. Bawa dipleset-plesetke. Goleki si podang jenar. Podang jenar ora jenat.
Jenar lagi. Lah uturanmu ini jenat ngono. Jenat yo. Ayo. Kula. Oh nggih, no gentenan. Ayo ngono. Bunga hing atiku nyanding bisa Cai pongi siap-siap. Iya. Malah wis kembali jamu. Yo. Idik-idik ngalor ala, idik-idik ngidul.
tencok tak suwun ku aja ngicik mending agawe pikirku kombe seret ireng tak sawang tambah manisih tipe bunga yang bisa nyending kurang lihat yang si boceng angkut hati kebenaran kurang mandu hatiku sang saya betul nanani senobika kulut yang bentuk matur nuwun. Urip ora Mas niku? Gesang nggih. Nek mboten urip tak sili tekku. Nggih, karane sik enom iki sik gampang urip. Nah aku loro lho. Hah? Nah aku loro miku iki. Tenane. Iki sing siji. Ah siji? Ha iki keprak iki, mik keprak iki. Oh, tak kira nek sing liyane. Lho, ha iki negatif iki. Lah nggih tok lha menawa enek mik ning jero kotak sing gendodok niku. Oh, ngaten. Nggih. Iya. Jan bingah raos sing manah. Nggih. Karya lumading jagating kabudayan wonten ing laladan ingkang saestu ngluhuraken kabudayan kados Tawang menika. Iya. Le mirsani kuatah sanget. Le teko nggih risik-risik lho. Nggih. Saestu awet sonten. Ketawan Mas, Nggih, ketawan. awet siang kepala enjing pun do teko. Nggih. Sing telat niku gur siji kok kula petukan. Sinten? Banci. Dilokke karo cah cilik-cilik mriki lho, cah-cah TPA dilokke wau. Dilokke kanggo ngaji apik men kok. Ayu tak kira wanita jebol waria. Apik tenan niku. Iya. Jebul wedok ngono to. Lah nggih dikira ayu jebule lanang. Nggih. Nek nggih mboten napa-napa niku titahing Gusti. Mboten napa-napa. Jangan didiskriminasi. Nggih. Jangan dibuli karena suatu saat juga akan mengendakkan hidayah ilahi. Laras. Nek perlu dibimbing, Mas. Nggih. Iya. Ayo Mbak Elisa, panjenengan menika sing ditunggu-tunggu neng kene. Iya. Ini ada Dek Faro. Dek Azam ini loh, Oh, Dek Azam juga bisa nyanyi. Nanti Dek Azam nyanyi ya. Ya, Dek. Nanti pokoknya kayak kita satu lagu nyanyi ini dari generasi ke generasi. Biar aku yo seneng ya nanti loh kayak cilik-cilik pada bisa nyanyi. Dadi orang mau apa ting, kuwi ya. Orang meng apa skibidi toilet. Ah, skibidi toilet. Tung Statue. Teng Tawang mriki masalah dalam hal regenerasi untuk pelaku dan pecinta budaya pun mboten sah kuwatir. Nggih. Nggih saestu teng mriki wonten Bu Nurgati, menika nggih wonten Sanggar Tari. Oh, ngaten. Jadi mriki mboten namung nggen musik utawi napa? Karaoke. Nggih, karaoke lho. Kok jujok itu? Nggih nggon beksan Mbak niki sing Ya. awis-awis teng daerah-daerah tertentu dilestarekaken ning teng Tawang mriki diudi Dilestarikan Loh, ya. lah iya. Ah nggih. Iya. Oke, lagunya ini ya tadi ayang-ayang ya. Ayang-ayang. Mau di sama siapa ini? Saya sendiri apa ada sinden yang maju? Iya, Siapa? sama Mbak Yoga. Via, Yoga. Mbak Yoga. Ya, oke. Mbak Yoga sih. Monggo Mardika ingkang dawuh sinten. Via ora pengen Mbak Yoga. Ya rada esek. Heeh. Mama Rama. Rada Ana kerok. maling, ayo Mbak. Apa kuwi? Sepot. Oh iya. Mama. Wah. Selamat malam Mbak Yoga. Ya, selamat malam. Ya, Mbak sehat Elisa. ya. Alhamdulillah. Disapa dulu live streaming tadi ada 3.700 pemirsa hari Heeh. ini. Luar biasa. Makasih ya. Makasih. Pada memantau. Nggih. Ayo sepotnya ya menyesuaikan. Wah. Ya ini nggih. Penyanyi nih. Nggih. Oh, lah piye Piye, kok Mas? iso Bluk. Bas. Oh,
iki mau ki Ya dudu semena-mena kono sih. ning kene to lemune. Lemune kono apa kene to? Ayo loro-lorone muni, Mbak. Kono. Oh. Loro-lorone muni ya. Penyanyi salah satu penyanyi Kok ya- berbobot. Iya kene kok ya krungu aku. Bubuk. Iki nek main volley anu kok Mas. Piye? Tosor, Aneh- tosor. Aneh-aneh. Heeh, tosor. Apa iso mumbel? Lah ya biasa to tarekam. Karena ibu-ibu ini kan apa nganu bale arang keneke. Kudune rak keneke no bluk ngono ora Lagi? keneke kok bluk ora kena kok muni. Iya. Maksudnya Bale ora kena. Bale iki ora kena. Tangan iki ora nampek bal ngono. Ora kena kok muni. Umpama bale iki ning kiwa ngono tangane ning tengen. Ngono kok ya bluk ngono. Kok iso? Mbok menawa bale ngener pundak. Mah ora. imajinasine dalange lho ngeri. Ya, ayang-ayang ya dikasih Ayang-ayang, teman-teman. Ayang-ayang. Ayo Mas Mojo wis. Lemon-lemon Ansar Laras Indonesia. Peteng rasane ati kang nandang sengit pilihan hanyawan aku kowe lakok katresnan senadyan kono tajalo ojo jajajajakem dedenan aku dewi bate pacoban. Entek Mas Idine Mas. Suwuk kanthi fade out. Cara jaman biyen akine entek Mas. Kasete wis entek no. Iya, suwuk kanthi fade out Nggih, niki wau sampun, matur suwun Mbak Yoga. Mbak Yoga. Janus. Pamundutan ono titipan apa, Mbak? Gimana Mas? Mboten panyuwunan mboten. Oh enggak, nanti Mas Azam aja nyanyi ya. Oh iya. Kita ini eman Mas Ya. Azam apa suaranya bagus. Diwalik selendro? Ya. Slendro nggih. Ayo Mas.
Niku Kang Putra. Nggih, anak kula. Oh, nggih. Mbak Lisa. Nggih. Iya. Putrane Mas Gareng. Iya. Ngapunten, Mas. Nggih. Jenengan niku peputra pinten? Kula kalih. Kalih. Kalih ngeten nggih. Nggih. Rak nggih mbajeng terus ragil ngenten ta? Lho nggih, mosok loro terus bajeng kabeh. Mbok menawi kan. Mas Azam ini pakai gamelan, biasanya kan sering pakai keyboard. Kira-kira lagu apa yang bisa dipersembahkan? Lestari bisa. Oh, Mas Lestari. Iso? Aman, ansor laras Bisa. oke. Bisa. Nadanya menyesuaikan gamelan nggih. Menyesuaikan gamelan ya Mas Azam. Ya, nanti biar dibantu Tak bantu Mbak Elisa ya. Karena anu Ayo, Mbak, jadi dibantu. masa transisi suara. Oh gitu ya. Berarti potong anune iki. Oh, habis itu ya. Bar Sutit. melakukan tong cokli nggih. Oh, iya. Apa? Tong cokli. Apa kuwi? Motong pucuk kanthi linambaran tresno asih aku. Aduh. Lan nyuwil cuk. Apa kuwi? Dalan banyu Cuwil cuwil pucuk. Ah, nggih, padha. Oke, ya di asam kayak mana ya? Monggo penaturaken. Arep apa piye, Mas? Iya. Dibantu ya, dibantu Mbak Elisa. Ya. Prok dari apa? Enggak Pak Tarno. Nggih, Pak Tarno Tani aja ya. Sanes oh iku. Mas Azam umur berapa ini sekarang? 12. 12. Woi, Wah. 12. Bener, Mas. Supite umur pinten, Mas? Supit e? Nggih. Perlu Dek? 11. 12. Oh, pas. Supitnya, Nggih. supitnya. Supetnya 12 tahun. Apa iya to? Iki bapakne iki Bapakne nyupet dhewe ora ora bojone, ngerti. Lho anake ora hafal tanggalane piro. Waduh, Jan. Nggih. Aja galak-galak to karo bapak. Nggih. Ya ya. 12 tahun ki pas Mas nggih supit. Nggih, kok pas? Mergo mudak sithik engko rampan. Saya nate ngalami. Lah jenenge supit umur piro? Ora kok nate ngalami sing ngendang niku riyen korban percobaan sunat laser niku lho. Oh, nganggo laser. Nggih. Pripun? Kuwi sunat pindho kuwi. Kuwi tenang kuwi. Ibu-ibu lho tenek lancip. Lancip. Heeh. Nggih. Lestari Mas lagune. Ngaten nggih. Lestari Widodo. Oh. Amin. Mangga, kanca-kanca. Terima kasih. Matur nuwun Mas. Ya, ini Mas Sinten? Sam. Makasih, Mbak. Iya. Ampun repot-repot ngoten niku to, Mbak. Mbak mungkin mari bocah. Semangat untuk Mungkin anak-anak. mari bocah tuman lho. Hah? Tentuman. Kayak piro le? Loh, padha wae Bapak Nera. Ya. Nggih, Mas Hasan, terima kasih. Heeh. Ten nggih. Sekarang yo bagus Mas. Sesuk yo iki generasine gareng ya. Pripun? Lho, ora gelem kok, Mas. Oh, mboten pur. Ajeng nganu kok, mengke niku ajeng mbilung. Nggih. Oh, bilung. Iya. Mbilung ki ganteng lak kandhane. Nek bilung ki sanate anu, Pripun? nggon kene iki kudu ana boroke. Bilung. Oh, bahaya iki, Mas. Ampun, anu ora sida. Nggih. Iya. Ya, nanjake presiden. Nggih. Sapa? Ayo Mbak Via. Mbak Via pengen nembang, Nduk. Nggih, wau kelupatan. Ket mau okaku. Iya. Nggih, kok niku wau nggih. Heeh. Wis nyetatu selek.
minyak telon cabe gak anak wangine wangi bayi minyak telon cabe gak wangine wangi bayi minyak telon cabe gak anak wangine wangi bayi kok mengyi tok ya apa Lah aku telat tok ya lek kunci kok mik iki mau ki. Mik Mik kacetha jo Iya. Nggon aku iki ngono kuwi kok. iya Sugeng dalu Mas. Rengga Mas Rengga. iya sugeng dalu Rengga Apik Mas jenenge. nama panggilan kuwi nama panggilan Mas Rengga Rengga komplite ya gareng diwale iki lho Mas Wah. Rengga Walah tak Kalau angel men rumah saku gareng diwale Iya, dadi Rengga. Sampeyan asmane apa? Via. Via dadi Afi Afi. Heeh. Sapa meneh ayo? Yusuf dadi Usui Usui mati goleki penake kuwi Guran. Nggih. ono penak aku ora penak kok Oh ngono. Sing iya. penting aku penak. dongakno Mbak sampean ki dongane wong rada kentir ki biasane Lah malah njuk kentir kabeh. Mas Gareng. Kentir. iki Mbak Pia ki nganu Mas sok kumat-kumatan isi ya anu dadi cara diwastani niki piyai anu ratek waras ngoten to pripun? ngene iku teng omah tesih beto kartu kuning kok niku Mas Piye? Kartu kuning. heeh Kok kaya bal-balan? ora kartu kuning surat kuning saka pakem kono Oh. Berarti aku pasiene pakem. lah ya karepmu lho nek ciri-ciri wong edan ki ora rumangsa edan Mas Gareng Lah pripun? lah ya kaya ngene iki mau Ngeten iki. nggih Lah aku ora rumangsa tau preksa kok. Ah, tak omongi. Kancaku dokter psikologis Mangunjayan. Ngendi kuwi Mas? Oh, ngandhake ciri-cirine wong arep edan ki titenane gampang kok. Pripun? Ora ning apa-apa kayu tutuk-tutuk ibu anter dak-dok omong dhewe takon dhewe sauri dhewe. Monggo nggen tontonan ngene iki ya sok enek lho. Enten mboten Pak Bu? Enten nggih. Sinten Bu, sinten? Wah. Dalange kuwi rungokno. oh iya dalang nek ora edan ora payu kok ya dalang mosok meneng wae ya nduk ya Iya nduk. Lho omong dhewe takon dhewe. aku ndek kancaku Sauri dhewe. dalang iki sapa wae apa berarti nek sampean ngunekke ciri-ciri wong edan iki termasuke dalang ki ngomong dhewe sauri dhewe Nggih. sampean ya nyindir Mas Angga kuwi lho Lho kok nyindir Mas Angga? lah Mas Angga ya dalang kok Lho nek nyun sewu kula ya urung klarifikasi kok. Lah pripun? Nek dalang diwastani edan iki kula ya matuk. Ning tegese edane marang kabudayan. ela Tansah gandrung-gandrung awan rino wengi tansah gandrung-gandrung dasar kepara nyata gandrung-gandrung tumatine kemakmuran nggih matur nuwun sampun urung Nyanyine uyo. lah wis nyanyi kuwi Lah iki meng Mungkin menjedak. oh selingan jumboke kanane para warga masyarakat ki tansah gandrung marang karukunan Kemakmuran. Tansah makmur sejahtera warga Tawang sedaya. amin bener iya nembang Mbak napa Mas ki pamundutane wis entek Mutelas. oh lumbung desa urung diaturke Malah ya tenan lho ya duit ya Mas lumbung desa. Ha, lumbung desa trutani padha makarya ayo dhisik Tadi to, tahu padha karo Purwokantine. ya seneng ya aku terke iki ya Apik nek niki nggih. seneng aku iki lumbung desa tenanan iki tenan apa wis cedhak kok duite ya wis ditampa kok pira aku sing ikhlas nek nyambut gawe iki sing lho ikhlas aku ki lho ikhlas nek ra ikhlas ora tekan kene Nek mlebune ning kono kanggo kas kanca-kanca Ansor lan. oh lha nggih kula barang kok gedruk-gedruk ki ngapa ta iki apa to truk Lho saking dene le semangat. oh
Semangat. Lho. Nggih. Urip kabeh. Mas. Apik ya, Mas. Nek ngono kuwi lekas arep kumat biasane. Gejala awale ngono kuwi kumat. Mas iki lho iso encut-encut tok piye? Yo, nek kumat ngono kuwi Mas. Apik. Encut-encut ki basa ngendi iki? Nggon aku kono encut-encut. Nggih, monggo lumbung desa. Lumbung desa monggo penaturaken. Mangga, kanca-kanca. Parine gak diulurke. Heeh. Iki anu Mas. Nggih. Ngelingke tetanen para warga masyarakat sartane ya ndedonga muga-muga bisa dukut sewu tuh ngrembaka panene melimpah. Amin. Hasilé apik kabeh. Amin. Ditoke saka bangsane ngoma, Mak. Bener. Heeh. Nembango rong tembang. Iki hitungane telu. Wong kae mau apa kae mau pisanin mau Mas? Elolo gandrung, gek lumbung desa, gek serak meneh telu lho. Ora apa-apa. Lah nek kowe gelem ya ora apa-apa. Ya. Nggih, nembang napa Mas? Monggo anu ngarani. Monggo panjenengan, Mbak. Tembange anu, Mbak. Pelok barang, Mbak. Lah iki pelok barang derek diaturke ket wong iki. Kok pelok barang? Apa? Slendro patete 9. Tak kira nek ngedeg-degi tenan iki. Nggih. Gula medhit nek peloke barang. Slendro patete 9, Mbak. Nggih. Wonten ngimpi wau. Nggih. Ngimpi. Ayo kudu diaturke kok ya. Monggo. Pas iki jam-jam yahene iki. Jam ngimpi. Nah iya. Nek yahene iki wancine anu, Mas. Apa ya? Gondoyoni. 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 Iki tegese napa niku? Gondo kuwi ambu. Nggih, Yoni. Apa? Aku ora ngerti tenan lho iki nek ora tak jelaske. Ayo kae lho, lingga Yoni kuwi simbol apa? Simbol laki dan perempuan loh. Nggih. Nek Gondonyoni? Gondoyoni. Ayo gondo ki mambu, Yoni kuwi entut. Ya dadi tenane Mas. Lembangane angel jelaske kok. Berarti nek ana kancaku ngentut muni Gondoyoni ngono. Oh, siapa? Nggih. Ya. Ngimpi, Mak. Ya. Langsung mawon nggih. Oh iya no. Ditintingke barang kok bawa sik. Mboten salanggam-langgam lah. Ditintingi Mas Rudi. Rudi sapa? Sing gendar kan?
Mas Mosok, Bayu. Mas Bayu. Oh, ayo mbok menawa ya ndek kanca Mas Rudi ngono ta jenenge. Ya sesuk men do digolekke. Iya. Nggih. Iya. Monggo. Buka celok, Mbak. Kok monggo? Oh, nggih. Wes. Lah ya mulakno ki apa-apa ki ngomong, nek ora ngomong lho sapa sing arek ngerti. Kok mau rumangsamu kene iki mbisu ngono kok piye? Kok mau kene omong kok. Karepe dibukani rebab ning rebabe ge disteli ka lho. Bar kepancal kok ngono to. Ora direbabi ya ora apa-apa. Kayak ngerebab apik kok. Pripun? Ngerebab digendreng. Tul tak tun. Kaya kentrung malah. Masane keroncong apa piye? Iya. Moci nemro. Aku wis arek nyemoro iki. Hah? Aku wis arek nyemoro. Wis arep mengo. Iya. Seripit limpiane mereka simpe gandis luas wiragane anglam lambe sedek sing asal Yesus sing ati busana Deserayo makseganyo tanku jiwa tajagati aduh mesen Ya, Mas.
ngapunten nggih rada sliring sithik. Pripun? Mboten apa. Ngapunten rada sliring sithik. Biasa wong pikiranmu ya sliring. Enggak apa-apa. Kabeh niku nggih. Nek wong edan lah dimaklumi to. Maklum. Ya. Nek yo tak arani wong edan ngene iki aja terus piye-piye iki yo. Apa engko terus gawe story. Ora. Gawe story sing elek. Ya ora lah kapan aku ke story iki. Wingi kan? Udu kae ora nyemoni kowe. Ya. Unike Semarangan iki ngeten iki kok, Mbak. Nggih. Semarangan? Nggih. Semarangan iki bal-balan sing rebutan. Oh, niki wau lho laras. Malah nyanggon bal-balan iki Nggih. Nggih. Iya. Ditelaske, Mbak. Ndak kruyuk laler. Ujiwane Matur nuwun. Mbak. Iya, mesake aku nyonya. 103 tembang. Apa telung lagu niku wau. Heeh. Kok ya penak men to, telung lagu 100.000 iki. Ya cara macul nganti pegel boyoke lho. Heeh, padha-padha. Monggo Mbak Elisa? Iya. Jenengan maringi anu Mbak. Tembang pamungkas. Doalah. Wih. Nanti nek yo masih tekan goro-goro to Mas. Oh, jenengan gara-gara. Nggih. Oh ya, tak teruske lakon sikik. Oh iya. Mbak Elisa tekan gara-gara Mak. Iya, dadi nyantin. Oh iya. Kirim pate kasih ke udan dalang. Ya, khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga. Wa ilaruhi Ki Sina Nugroho, wa ilaruhi para pepundhen dalang sakno swantor Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin.